Cik, ini kalau tempat Mas Omek, Kabupaten Malaysia. Nah, Pak Erena, wonten gedung-gedung adem. Ugi Bapak Erena, wonten Bapak Pina gedung. Nah, malam. Pak Sihar, wonten gedung lele gedung adem. Dalu Pak Sihar, Ati, gedung lele gedung adem. Pak Kris Jayanti Balok Rejo Sukarame segitu Pak Kris Jayanti Bukti antu Parakai yang witi Babasan tepok galak Berana berending Tangsara runtungan Angupaya ore-ore kasembatan Kang sangung neng urip bebrayan Kabeh lalakune urip iki yo ngene rasane ayo rukun marang sak padha padane imen biswaya tantra moripi so awane ngomawis ora krasan kaluyuran goleki tanda sing disayang mobang-mobang miterang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya sing nyawang klenyang menyang tak sawang menclok ning ngepang ces kekancangan tak rindik saka kadolan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan Bela kae tak suwun baca ecek bodak kuning agawe pikirku posing ceret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwalian yen si podang andutut ati kepranan ces ora medhu atiku tanah saya
pikat mulute bendung